tikus. Ana panganmu seblak pange walang kakek jero Gus. Oh.
Kekasihku butuh sopara dik yo kalau tahono belak no pati nirwanku di keporong arso legane ngepo hantu balang bedok sasot sambil pundak kirik ngeriok meletuk wajah
ganti mungsuh parat. Kendonging palwa pindo wang siting kagung karagan hanjrah sabdaning soto kakuluruk asauran om samono paneh rahino leko pangkaton sumirat Oh,
Agung Negari Pancawaradya Ketika Sang Prabu Drupadipati pinarak ing singgasana sinten bae ingkang rayi radyan Gandamana tanpa antara dangu ketika wonten prataning Brahmana cacah gangsal kadhatus Sang Prabu sigra ing mangke Mas pausake dhateng prataning Sang Para Brahmana teko mangkono kuwi jenenge sabda Sang Prabu subak sedulur teng kang katemben prapti Cahniyah ning taloko katilangit mambang tangpas hulanu pamaneko wintang tuliwo kusumoyo sumaur lumrapwekan sekarang katijado
Yayi Gondomono iwon pentimbanganku Prabu. Iki kok ana Brahmana cacah limo padha sawang marang Pandhapa. Yen titik penggoni genah yen iki Pandhita. Ya mung jiwane kok wis lungset tur ora mati resik pengagemane. Mara perbanen Yayi Listiko Kakang Prabu. Eh menggoto kisana Pinantur Harjo Prataming Pandhapa pancala kene kisana Uninggih Gusti Raharjo sawang kula sakadang niskala mara kagih ngakuwa sira iku pawongan saka endi sapa kang dadi jenengmu padha ngakuwa dewi-dewi kulon ninggi kulon wingking saking eringing redi iwono nami kulopun Reksi Darmo Reksi Darmo ninggi wonten ing wingking menika sedaya sederek kulo Gusti iya jeneng kulo Reksi Saroso nami kulo Reksi Nimbuno kulopun Reksi Suko ninggi kulopun Reksi Rahayu Wanuhno, aku Gondomono, nuringgi. Ono parigawe pohen, Darmo Saroso Nimbuno lan Sira Sukarahayu, padha sowan marang Sinuhun Prabu Durwada. Inggih malih-malih menapa Gusti, mila kula sowan cumantaka, minggahing pandhapi marang Sang Prabu Durwada wigatos badhe ngunjukaken sungkem wonsanipun Sinuhun Prabu Durwada. Kajaba saka kuwi, aku sak sedulur papat iki bakal mupu sayembare Raden Gondomono. Jalaran kepingin gunakake jodoh kanggo Kakang Resi Darmo. Kajawi saking menika, ambek bilih dipun keparengaken Sang Dewi Durwadi kawula suwun minangka dados semahipun kadhangku sepuh Kakang Resi Darmo menika Gusti. Iya, bener kanan ya adikku Nimbuno. Sing jeneng Durwadi tak jaluk dadi bojone Kakang Resi Darmo. Kanthi aku kudu mupu sayembara marang Raden Gondomono. Iya jagat Dewa Bathara. Para Brahmana iki apa padha ngaya ora aturi apa piye? Uripe wae katon masyarakat teko wani ngucap nyuwun palakrama marang putraku Durwadi. Lah iya, apa meneh si Gagah kuwi matur bakal mupu sayembara ning Yayi Gondomono? Apa kira-kira wis ora krasane nang donya wong iki? Para raja, para satriya sing wis kulina bandha yuda wae padha kalah lan Yayi Gondomono. Monggo iki Brahmana ora tau perang. Gayane mung sembahyang kok arep mupu sembara kuwi apa ora kuwatirake kaslametane? Padahal wis sedulur. Ora ngono tak babagan perangan. Ning sabab apa dene aku bakal mupu sembara? Ya bot-bot nggon lupeti marang sedulur tuwa kang wis dewasa. Kula kudu tak goleki bojo. Sabab nggon mulang tata krama wis ngandhakake. Menawa sedulur nom wajib bekti marang sedulur tuwa kang dadi ijole wong tuwane. Gandeng uripku sak sedulur iki wong masyarakat mlomoh ninggal marang tata krama. Beda karo wong sugih. Wong sing kebandan ora mangsa yen badane mau bisa kanggo ngina wong. Lan gedhene kena kanggo nuku wong masyarakat. Mula kala mangsane cacane rada gendhung gumalungkung ngentengake marang tata krama. Monggo yen gelem ngerti tata krama kuwi bisa ngedohke marang panyendhu. Wae ladalah nyampluk alus iki. Bener kan isi saroso iki. Resi Darmo, kula Gusti aku arep takon karo sira. Raning sirik ku Brahmana mesti wae sirik marang ujar pagorolan. Mula wangsul kanthi jujur.
ini batin dan ngeropo Gusti uang papat iki yang karo kowe apa sedurmu tunggal ayah reno apa tunggal eyang apa pitungan kang wis becik lan reket sesama meh kuya jogoro sabab brahmana kuwi yen ngucap ora jujur bakal ilang kasutapanmu. Inggih Gusti, menika kadang kula tunggal ayah rama. Tunggal bapa biyung. Nun inggih. Dhumo apa ya mung papat turunan kabeh iki? Inggih Gusti. Bocah loro ketoke kok kaya kembar kuwi. Karo sira apa tunggal bapa biyung apa beda ibu? Tak jaluk aja gor langsung lamu. Nuninggi piye? Menika benten ibu Gusti. Beda ibu. Inggih. Adinu sarasa mau matur menawa sedulur tuwa kuwi dadi jare wong tuwa. Wong tuamu isih utuh kagung putri apa wis ana kang sida. Ayo matur si jujur. Karep ora ilang tapamu. Nuninggi piye? Tiang sepuh kula kantun biyung sekait bapa kula sampun sedo. Wis sedo. Inggih. Lenglang ing driya mangu. Mangun kong kang duhatimang. Pitakon kowe arasan. Tak eling meneh, wangsulamu aja goro. Eling ngogor sepisan bakal goro sawasi. Lan wangune kowe ora patut ya dadi wong sing ora jujur. Perkara sandangan kuwi rak mung kanggo aling-alinge nganggo. Ning menungsa kuwi ingkang baku ana nggo jiwa lan watake. Kuwi rak pendowo to? Pendowo to? Inggih Pak Aduh pun aku anak Balat salah mungsuni mawa mungsuke wono anakku nggir punta diwa bratasena permadi lan sira pinten tangsen kaya bisa-bisane sira padha nglakon dadi pramana kaya mungkurta kulup lan sakit temen oleh ngrasuk busana kok kaya wong papariman. Anakku nggir, anakku Pandhawa. Pun bapa mundhut pangapura dicakku mau rada kladuk piyangkuh marang sira ya nggir. Lan iki dadi piwulangku iki. Jebul derajat pangkat bondo donya kuwi ora kena kanggo sesungaran. Mengko mundhak malah kewirangan ora kajen uripe. Malang tuwantu kula sakadang nyuwun pangapunten. Dene sowan kula dadak mising wonten Brahmana. Lapet anggen kula mestuti dhawuhipun Kanjeng Eyang Abiyasa. Ing pangajap lan pangkula sakadang sampun ngantos kawulingan dening para Kurawa Paman Prabu. Mengkono nggih, nggih. Kasarane pancen mengkono kula. Bukti ini para tamu kabeh padha radi wuningani marang para kulan kabeh para juriyane. Warti jare iku Pandhawa ya nggih. Manjur wektu iki Kanjeng Ratu Kunti ana ngendi nggih? Wekdal menika Kanjeng Ibu tasih wonten ing manahil lan ladane Kacakra nderek dumateng Kyai Jropa Paman. Kakang Mbok Kunti, Kakang Mbok Kunti, rondo ratu kok darang-darang.
pendoki anak-anak tu dok keseraki kepilah kau niki. Moga-moga bisa tutup anggone Kanjeng Ratu Jimat momong marang sira kula sakadan. Ingi sembah nuwun Maman Prabu. Kejaba sapa iku? Bali nembuk ngarep apa sira lahir batin nggonku kepengin garwa Adiwurnaji Dramadi Puntadewa. Kula ningi kelurahanipun Maman Prabu Sudarsimo. Kunjung kula kakang Prabu kepiye di? Putraku pun tetap lahir batin gue dibakar ngomong putra mudur padi apa ya isi tak terus kewenku nganak isi yang baru perang ya yai kakang Prabu iya kula sanes tiang ingkang luto yang kesainan kula sanes tiang ingkang tuli buat temir yang putih turut luhur kula ngurung mau si sampun yang potangan dudi kan sebagi simpandu diwono tegih guru kula kakang Prabu. Selain pun kau dados kurangipun Sun Pandu Diwonoto boten sekedhik diucal tangi dalam kasekten ingkang kula tampi. Mila kangge sedaya kula wau kula jabel sayembara perang kakang Prabu. Selajengipun mugi wonten keparing paduka kakang Prabu. Anak kula Wajrapati tumuli kadhel mopi kantuk anak Punta Dewa kakang Prabu. Anak ta cukur pakisewu. Wah atiku di kuis jumbo karo batin kuyai pun kakang uga ngurumang sana kepotangan dudi kalan sawargi sinur pandu nalikane pun kakang pinanggih sepisanan banjur kin nanti sepan marang projo mestino pun kakang dari sinun prabu abiyo susang kresko buber irkolos pono kang pununggir punto diwo kulo paman prabu kang paman gondomu nulis keparang ngurumnya kisah yang perang. Dina iki uga sira ndak tau pangkingan Adi Mudrapati. Tetepa dadi karamu ing madhep-madhep pratenggelahan nggih Puntadewa. Mengguni sih. Agya trisang kapirangmu. Prenang kul kinom pedampit. Kepriye Bratasena? Aku ngaturake tarima kasih marang paman Drupadapadini paman Gandarmono. Nggone wis nuturake rasa tresnane marang Pandhawa. Wis aku mertilake panuwunku. Tak jaluk paman Gandarmono kepono marang tembung sabda Pandhita Ratu. Sira iku satriya. Satriya utama kuwi yen iya. Yen ora ya kudu ora. Tresnane batin kudu padha. Monggo cakat wis keberbegen kondangi paman Gandarmono ngedhaki sayembara perang. Kena ngopo durung ora kang asoraki kok banjur tok jabel. Monggo isih ana kang bakal mupuh. Mula paman Gandarmono yen wani ya aja dirdi, yen wedi ya aja wani-wani. Dene kanggo paman Drupada tak elingke. Kowe kuwi ratu tingkah lakumu tansah kanggo patlah daning wong sak negara Pancala. Tak jaluk tumindakmu aja sok ngemban cindhing lan siladan. Kuwi ora kena. Ratu tumindake kudu adil. Bisane adil. Tirantine mung hukum nglawan ganjar. Yen pro ratu liya oleh bakal karo Drupadi padha nindakake mupu sayembara. Kena apa kanggo marep kakang kok banjur diurungke sayembarane. Kuwi jenenge ora adil. Kejaba ora adil padha wae paman Gandarmono ngremehke marang Pandhawa. Dudu carane Pandhawa ngrabi anake wong kok tanpa pitukon. Bratasena ora ujug yen marang kakang oleh rabi mung glundung semprong. Nadyan Pandhawa rumangsane ora nyanding bondo ning kaprawiran isih tetep ana jiwane Pandhawa. Mula yang paman Gandarmono isi lari batin tresno lan isi welas kelawan Pandhawa sayembara kudu dileksanakake. Mung kari milih paman Gandarmono kepengin diladeni sapa Bratasena apa Prabadi. Aja milih bar kakangku kok dheweke ora tau perang.
Ojo milih kembar, sabab dewe isi bayaban duri ilang pupuk lembuyangi. Tadi atur-tur miturut manut sumarah mering Gusti. Wewatalah iya jagat di utaku. Kepriye yang gondomomo gomunang gapi atur yang ngapros kok ya yang gondomomo. Lakar titih atripun anak lo berposin muka yang Rabu. Satu aku lo bentuk sakit ngingga atripun dimoko Rabu. Ngeri berposin mo beri bareng tak pikir kepala bener atur mukulu. Yen manggulmu pun panang rasi dan jabel seboro perang tetep tinta akin meneh. Yen pun paman keparang milih aku pengen nyumurupi saiki wis tekan sepiro kasih diranan karamwe protosin kang kaudi rakitang iyo mong sedilo nalikopun paman isi on projolis limo rekani aku gomelu yang gembleng marang anakku protosin mo mulupun paman milih siro kang ngelati marang pun paman lup protosin mo aku kalah lo yungir tumikun jangkan jeng langit kelop kelop katon lerikin sangin sang mawek dalam gerung ojo kesuwen metu omaren pelatar ojo menengawap aku mumpus saya maro kanggu baraka kanggu mung kanggo geneping tata krama. Aja nganti dikira pendhus ngringkus ya nggih. Kula tuli ayo ditindakake bondo yuda. Ngetokno kapisan wae protosimu. Aku kudu bisa ngasorake paman Gondoro kanggo gawe mbar kakangku dina iki. Wah.
kaosan lagi. Ya. Wah, loro tanganku. Aku kalah, gil. Aku turun. Ayo, aku langsung. Aku wis males ning ora pun. Wah, abot sing bocah iki. Sing tenanan. Iya, aku tenanan. Aku sing ketok karosan. Mati. Marso. Wah, aku wis kalah, nggih. Aku rumangsan. Wah. Sakar mulai memusor aku ya, nggih. Aku ora sambat. Lan mulane aku ora males dalan ujugku mau mung kepengin mirsani saiki wis sepira undak ing kekabisanmu ya nggih. Aku tok pola gantang sing priwae monggo. Monggo nggih monggo. Waton isih ana garis sing tata krama. Ya monggo lingku. Tumandang aja nganti ngumpuli duri tenggakku ya nggih. Mbuh ora hidup. Menakutku. Sing wis ilang toto kramo berposimu. Aku semeling opo karwe. Aku tok pulau soro tok sakarat ulat toro jombong lima rasa duri tenggak. Laku kowe malah jarak jambak rambut nganti udar gelungku. Ipodo karo kowe ngino maring kutung ulo. Golek menang aku rai elek. Ini ngolek memenang yo ojen ninggal maring toto kromo. Menangmu aja banjur nabrak waton. Terus ampiak ora wuru. Yen rata ajar nganggo kaya ngene iki, mun iso gendung patok eh promosimu. Aku ora seneng anakku dadi wong gembel sirahe. Amat. Amat kono. Aku ora kuat. Aku mutihne kaya ngene. Dadaku ampek. Nganti aku ora bisa megang tamar. Amat buh raidep wis tega marang aku. Wis ngono ora kok malah tembuk kowe bro sino. Amat walono aku ora kuat. Aku ora kuat kok tindhi kaya ngono. Menapa to mirah ing sang prihatin mas poko mijil. Tulatat tanpa karyo sengkatri nemekan kosti gelurin nusak sekarnyo sumawur kambil melati nariko semolak dan berkosimo sambat kerantar ngabedatan kiat tinin dan risang gondomono sasat ilang bayu totik sang bimosimo akrat dan gondomono denyo nindiran cinatan mata aji blabak pengantolanto. Mila pangrasing sang berposisi, mau pesasar kau diblokir gunung anakan.
lepasan ing batang kiat ngampah. Astami Raden Bertosiro duo datang badani pun ngerisang Gondomono. Saking rosane denyo duo datang jinarak ponang kuku poncono kok tumancerting badani Raden Gondomono ngantos neratas datang jantung. Bedahkan dodo tumusing jantung lu dirolong hamancur. Temah sang Gondomono rebah tanpa doyo. Sikil menok suruh sang Bimo Sino ngumpuli mantan bau di Sino. Buhur hidup ini rasa pemacara itu aman aku orang kuat aman walolo aman aku orang kuat aman aku jaluk pangapura aku ora jarak aman oh adikku di yai Gondomono eling ayati paman para mirsani kula punta dewa paman Gondomono kula berati paman ayo tangiyo paman Gondomono anakku nggih Bratasena kuwi sing tak kegadhang ngumpul marang wong tuamu aku nonton pasuryan aku banjur kelingan guruku ya tuamu Kakang Pandhu Bratasena aman aja ditemu kaya ngono. Ayo tangiyo lu diramu nganti semono hake sentuh sopang kamu yai parangai metaman Gondomono iya iya iki sing tak gule ingge aku rumongso bungah dini anakku berterus mundak sekabe punto diwendi kulo paman anak kebun kodinya dak omr ini yungir ini paman katus pun diparang yudawur paman aku titip anakku durpati ojo tok sia-sia yungir natian kaya anak ikakang durpoto ningkai ya anakku wiwit cilik ora pisah karo aku ini sendiko paman sirtak pari tondo tersemo kang arupa kalung robya musikaning warih kang tak kalungake iki jupuken nggih jupuken punta dewa daya kasiyanti menawa sira wis nesu tenan lamun kalung mau tok grayang sira bisa wujud denowo gedhe ya nggih punta dewa matur sembah nuwun paman iku kalung robyong manik ing warih wis di pundhut anakku Unta Dewa. Bratasena piye paman? Talinganmu cedhakno tutukku kene. Sira tak tinggal aji Bandung Bondoso blabek pengantolan tolan kungkal bener.
Kang kabeh mau nggonku entuk peparing saka Kengrama Swargi Kakang Pandhuya guruku. Kini ngantu tak wisiki marang kowe Bratasena. Dulung kandangku. Iya, wis tak tompo. Tak tompo wisi haji hantung bondoso paman. Iya. Permadi kulo paman, sino tak paringi tariasih yaiku waji sepiangin. Talinganmu cedak mau tutupku kini tak wisi ngaturi ngaji sepiangin permadi. Ini sampun paman. Iya syukur bagi sewu. Kakang Prabu Drupada. Piye yai? Piye di piye? Armatur pengarpon kakang yai Gondomono piye? Romaos bagi mulia pun Gondomono dini asih nyipati anakku Drupadi kadal kali anakku pun Todewo. Kakang selami kula nderek paduka mesti kathah kelepatan kula. Kula nyuwun pangapunten Kakang Drupada. Yai Gondomono, yai datang dhumateng marang Kakang. Oh, ora diluput marang aku yai. Upama ana agung pangapunten marang Siadi. Inggih, nggih. Andhawa utamane Bratasena. Nggih. Piye paman Gondomono piye? Selawas murid kudu terus rukun ya nggih. Aku titip bangsaku. Aku titip negaraku. Aku njaluk pamit. Kabeh padha tenggo bagya mulya paman. Sang Prabu Drupada sapa bendara kula Pandhawa. Sawetawis wekdal paduka ngetuli dhumateng sedanipun Raden Gondomono nggih monggo jalaran. Selaminipun gesang boten badhe pinanggih malih wonten ing Adya Pada. Namung mugi kalungingan. Bilih kita sedaya menika duka binji menapa nggih badhe nglampahi sedha kados Raden Gondomono. Kasunyatan ing donya menika boten wonten bareng langgeng. Mila sampun kesupen keparenga sami ngupadi sangu ingkang sakata-katahipun lumantarapi ulang agami ingkang sami dipun rasuk ingkang mangke kangge sawang ngersanipun ingkang hamur begesang. Namung ingkang ing mriki kita dipun emutaken lumantar lampahan Gondomono sayembara inggih menika tiyang gesang kedah nepi tembung sabda pandhita ratu. Tiang gesang kedah gadai budi luhur harbek utami. Tiang gesang kedah ngrungkepi dhumateng kaprawiran. Menawi tiang jujuran menika sampun wonten campur asan Gusti ingkang nyipta jagat. Sampun boten saged dipun alang-alangi nami menapa kemawon. Pangudang tuwin pamuji kula, para kadang kula maha siswa-siswi babaran saking Unindra mugi saged mendhet hikmah pasaping lampahan menika.
sabi bari ngringgitan unin tertok joyunggul ngerempoko mengambarun asmanipun kadidene puspita ingkang wonten ing taman sari dene kula sakonceng ngayahi wajib ngrumaosi kathah kirang sok kelepatanipun kunjuk dumateng bapak rektor sakjajaranipun tuwin para pamirsa dalah para miyarsa pun semar sakonco nyunggung samudra pangasani minangka tuturing ngatur monggo sami santi sepisan merdika tetep merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.